Kunti wonten dawuh Rama wis kowe aja kloro-loro aja kloro-loro sanjengatimu perkara nggonmu dituturi kelawan anak sing Bratasena petak menapa kula kados tiyang sepuh tetema kula menika mituturi anak mawon boten dipun kego kok kali mayos kesan kula Rama Bratasena wah biasa kaget opo Pulea ngerti dereng karepmu kaya mangkono upamane yen kowe jumangkah menyang negara Ngastina mbok paten ora mati itu entek kula mesti menang kowe menang nanging rampung kowe mateni Duryudana lah terus kawulane sing lagi tresnane karo Duryudana ki terus ambek kapake kowe tega kowe lho tegel mitos kawula cilik-cilik kae lho putuku nggih bagus ora kudu mengkono yen Bratasena sabab yen kok nganti kowe kedelaru karepmu Bratasena kelakon ning ora bakal entuk jatine pengaruh ora entuk jatine kamulyan wisata apa anggonmu golek kamulyan kuwi rasamu sumeka kowe ora tulus apa seneng kaya kakang Duryudana tengok-tengok nemu ketuk mlebu gedhong magro-magro sing ora yasa terus ngerti kowe murid Duryudana kok